不一，Kulo Sukeni Entertainment segenap keluarga besar mau mengucapkan minal aidin wal faidin yang ke 1000. Hop. Kok uelek ngono to, Beb? Ndak masuk. Apa? Gege piye, Beb? Terus sapa? Mas Supri. Amit Pak Cil. Ketika mulut tak bisa lagi terucap, tangan tak mampu untuk berjabat, dan kaki tak bisa untuk bergerak. Ngobrol lo, padahal mau lupa ya ini. Masalah tuh, iki dino pitri, dino suci, moto, lambe tangan wis dijogo, mudeng. Hehehe, iki menes jar kon ini teko. Tibang kompiung ayo podo, bareng-bareng mulai ngucapke. Bareng-bareng, ayo. Ayo bareng-bareng, Cak. Kami keluarga besar Sukeni Entertainment mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Betul. Duri Adin. Ya, foto-foto. Biro-biro luputnya air tidak kuring tidak fitri ini. Nyapong ini. Angpo ya. Foto-foto kiri ini malah kutang katong. Kurang ngerti Rio ya iki aku yo 0 rupiah. Blas lah ceklan kepep kok. Ya, mbok menawa piro-piro kalir ngono ya ya to. Gembrek ning omah ora? Iya ya, gembrek ning omah ora. Setahun iki lek aku jajan ning warunge wis akeh lho. Yo menawa entuk cepretan piro-piro ngono. Prih, tak kandani ya. Kowe kudu ngerti yang tangan di atas kuwi lebih baik daripada tangan di bawah. Mudeng. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Oh, yo paham aku ya. Eh, gasuk. Ya, yuk. Assalamualaikum, Umi. Badhe esuk karo petang ning dina fitri niki. Bang bae. Ojo lenjel-lenjel ora di wong iki. Nyapa? Pak Dan, Brek. Ambo kira nyapo? Wis njobane. Jajanan sik segelan kabeh ngomah enek kowe ludes kabeh. Bang, baik mit pamit. Oh, ora leh cicip-cicip sithik ngono to, Brek. Oh, alah. Ya wis enten ana kene sik. Nyong, siji-siji, aja padha padu. Yang gayi metamit. Padane ra antuk arek jajan. Yo ben yen ra gelem yo minggi ato kono ora sak cerewet. Bang biayi, gerang muke gerang ning mangan muke kaya truwelu ngono. Enak tuh, nah, jigo aneh tuh, lagi. Jigo dewi kono tuh, kongkong nayan. Terus, ini betul telepon. Jajanan apa tuh, Pi? Iki yang gunaan kota tuh. Iki lho, kota tostik Kristo. Ih, rasanya mantep. Yang gunaan itu apa tuh, Pi? Oh, ini cracker gandum. Rasa barbecue. Wow, mantep tenan. Ini tuh. Cocok ini tuh, Pi.
samono digiyak-giyak kabeh. Ora ngelingi koncone. Jawab ora padan. Yo ngalam bre, mbek mau babakan panganan iso ora ikhlas kok iki dipangan wong. Ngono tok tak bleke. Ngono. Nang kono ngene. Nyoh tak bleke. Biar aja wong plastik tok iki. Ora mau gagal sesan iki. Ora, babakan beadukan ngono nek muiram iki. Wes, Bu, sabar. Kembali ke pokok permasalahan iki mulu. Wes, bre. Iki aku jalu ngapura iki ngliatin iki. Sugeng liatin yo, Mbrek, sepura-pura luputku dilebur ning dino iki yo, Mbrek. Aku bareng, Mbrek, padha Supri. Badan kek lehmu muni padha Supri ngono iki. Piye maksudmu? Sugeng liatin, Mbrek. Meng ngono kuwi isomu. Yo nang kenang. Wong tuwek akeh lupute, ayo padha dilebur ning dino iki. Alah, Mbrek, ora usah. Iki sudah gerang kabeh. Rasa repot-repot ngono kuwi to. Engko aku dadi penak. Malah wegah badan rene neh, Mbrek, engko yen mbok sangoni. Apa-apa sapa mbekno sangar nyangoni awakmu kae? Aku ki kegatelen iki lho. Eh, alah tak kira, Mbrek. Nyuwun sangune, Mbrek. Nang basi amit pamit. Nyos sithike ya, bagi wong loro. Nang Mbrek, enggak Mbrek. Entar. Gene tanganmu kae, jane arep ora? Arep. Lah yo, tanganmu enggak lho. Enggak no sithike. Endang, kongkonan apa karepmu dhewe iki? Dari Suyatimu toh Mbak, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Tentang toh, please, enggak dong Mbak, tanganmu. Gak, yang belum gue yang mudon. Munggah Mbak. Kok gue yang saya mudon? Munggah toh, tolong. Enggak, gue yang saya mudon. Iki apa tuh, munggah mudon, yang langsung ngundal teh ya nih. Ya dhewe kambine kaya ngene, Beb. Apa diguyu tangga iki engko? Ya sik sabar, Beb, yo jenenge kahanan. Iya, kahanane yo ora jek susah kok. Lah kambine dhewe kabeh iki padha nyandi to, Beb? Aku ning kumban padha unggukan blas kabeh. Kandhani sabune entek, Beb. Yo kahanan kuwi mau lho. Engko nek Mas Kancil wis oleh kerjaan, kan dapat uang. Kelamine bebek. Lah kok saben duwe sabun lho mesti gur entek mbok kowe ngelus-ngelus ondol-ondolmu. Oh saiki wis ora lho, Beb. Beb, aku kene kopi, Beb. Wae cetakku. Yo. Assalamualaikum Pak Kancil. Waalaikumsalam, Mas. Lah cah bagus-bagus. Monggo-monggo pinarak. Rasa ramah-ramah tuh, gue kena rakalap ya duitnya. Yuk. Berbadan, Cil. Berbadan. Badan apa orang bisa keren nih? Masya Allah, Cil. Bado-bado, so sugito plus kosong ini. Bang. Metamit. Nanti cel bojomu cel. Kayak jembute lo bojomu. Putih celok. Ijek gawe kopi paling. Beb, ijek suwi to. Apa Beb, iki lo. Enek Supri karo Pletu. Iki lo Supri ambil Pletu arep badan Beb. Jari sampean oke lupute. Jembute celok. Bener lupute tuh. Iya to malah mbok ulak-ulak iki. Oh iya. Arep badan deh. Oke, salah aku ning awakmu. Walah, sik prisik. Ya, Beb. Salahmu lo yo akeh nyang aku, Pri. Kene rung panas dek wis ndisiki. Mangko ono irmasamu. Iki soal panas lo, Cil. Ora soal liyane. Oh, iya, Pri. Aman. Ambil yo, Dik. Jaluk luput lu ya, Dik. Cil. Lari yo yang ini kira mudik nih kampung halaman gue. Pengen jani uangan mau. Tapi piye meneh tuh kampung gue randu halaman lo. Iya toh mengi. Gue pernah masak apa ngono? Kayak masak banyu, tangguh atus kinggo. Arpe. Entah. Maksud gue masak panganan, kumplung ngono. Oh alah. Oh rak tuh. Jaluk luput ya dek. Jaluk luput ya dek. Tuh. Dek suwi timen tuh supri alen jaluk luput. Yo wes pinto. Unjuk akeh luput yo. Ya mesti suwi. Oh alah, yang lu putih oke. Jadi sungkem ini suwi ngomong gitu tuh. Ya iya toh, kumplung ngomong ini. Salah aku nyaku oke, berarti itu dia. Aku
kang ngapusi kowe. Luputku yo oke. Wis, aku tak sungkem ning kowe. Iki napa iki, weh? Komplo, weh. Iki opo iki? Weh, lali, weh. Gila iki. Nek ra dia kali ngono ade ra sidotku sabun, Beb. Nyok iki sabune ge umpama kono ade wis ra ndek lawi. Iya, kelar nyep kabeh iki rong dino ra sempakan. Lah mau ra sempakan no sampean, Beb? Yo ora to, lah sempakan ngendi yo nyatane lo teles kabeh. Wow, Beb. Lereng iki kosong lah. Uripan apa toh iki liane kelambine kok banyar kene sing anyar minggur sabune bodo-bodo tek nyebuti to dik koyo ora enak dina liyo ae yo jumbul aku iki lo ya sandangan reget kabeh sing resik ming dompete tok liane dompet awakmu yo resik dik pikiranmu itu sing reget ah wajar dik naluri lagi eh iki lo nek bosen kiri tak gawake jajan Sultan. Sultan. Ya Allah, matur nuwun loyat ngerti elek rodongku lagi kosong. Selain enak, murah dan bergizi. Bergizi. Ora lho, Dik. Bodho-bodho te enek sing ngulukke layangan to. Endi to, Yat? Kae lho, Dik. Swara sawangan layangan. Ora krungu. Lho, Dik. Mosok kopok ta kowe? Kayake uduk sawangan layangan lho, Yat. Lah terus apa, Dik? Gonku lho, Yat. Kena angin. Oh, alah. Awakmu ra sempakan to, Dik? Lah kuwi lagi tak umbai, dikandani reget kabeh kok. Roman pisan yo, Priyo. Langsung genjreng. Tatap matamu, matamu ketatap. Napa matane ketatap? Heh? Kok iso matane ketatap nyapo? Lagu pura bener to, Tu? Gue lagu nih COVID-19 kok Dewa 19 plo komplo. Oh iya ding. Oh tuh bener Dewa 19. Ya gue maksudku. Ayo apa ini nih Raisa tuh. Wih iya bri. Wih Sa arep nyandi arep nyang kopi pangkon nimbang gabut. Eleh cari arep leren ngunuan arep rabi terus membangun keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Suwen bre, utang ibu tuh mangan sak dino kok. Bangun ular tangga ke aku yuk. Ojo mune ular tangga. Menupoli lho waktu kita dadaki, Dik. Rasah dirungokne cangkem Supri sah. Ngene sing genah ngono lho. Contone, awakmu pernah krungu pletuk memperkosa wong, pletuk mencabuli wong. Heh? Pernah krungu ora? Ora jane, Mas. Tapi yen pletuk lonte ora mbayar, terus nggek bayare nganggo gabah. Pernah krungu ra, Dik? Boleh bali sih. Jale rasa ngedukne pasaran. Kumpul loh. Wong pasaran iki wis ambleg. Nyapa dadak tak dukke barang iki? Wis ngene, Sa. Genah, Dil. Kowe sing milih. Yo, bener kuwi, Dik. Kowe saiki milih aku apa kowe milih pletuk? Yo, gare kon milih kon ngopo? Nek kon ngaplok iki yo aku milih kabeh. Wis rasa bas rumah tangga, Dik. Bang rumet. Kowe timbang mlaku, tak terke yo ning kopi pangkon. Tak terke, Dik. Ayo tak terke karo kowe. Iki wong ra inisiatif blas opo-opo. Adeh. Wih. Piye to bocah iki? Dik terus aku, gitaran karo sapa iki? Alah, mung sedhele tok to. Kowe nyanyi dhewe yo. Kowe kok teko rek lho aku wis bali pisan. Ayo, petrak amu iki malah kowe. We'll be right back.
rego murah meriah rasa sultan yo ngene iki lho jajanan kulaan 10 renteng sedino entek gagal. Wah, kopi pangku mami gembrek. Dang saing ngono mi Tarmi. Merah sepi ngono nemu tetek. Apa pindah ngene gembrek. Ya. Siap. Werja mung dekem ning jero ae. Metu ya. Wah. Kelo ngopeni nak imah sambat lakange abuh digerebagi yo. Toh, aku ke bos e. Ora dene ana imah. Badannya sambat capek, lakange abuh diajar bagio. Arep opsik jane. Piye iki? Karyawan kurang, Mbak. Lah nek imah off, stoke kari 5 no. Iya no, Mbak. Biasanya malam riyoyo ngene iki ruwame ya. Piye engko nenek tamu? Ngomong off ya nenek tamu. Aku arep kerja wis ramut ngene iki. Ya wis aku tak dusik ngono. Dek, tak tinggal kok tak kancani. Sekian tambah liyo wae, Mas. Selak teko refrene nyanyi Mas Plutuk. Lho wis tambah. Tak bablas yo. Iya. Hati-hati. Wah. Kaisa to iki? Iya. Sudah ketok kok janur gunung. Kene apa? Kasiat opo sih numpak anggota ning kene? Wah, piye to, Dik? Jari kowe arep rapi karo tamu setiamu sing cilik meti sil sugih kae. Eh, dadi bali nang kerjoe piye ceritane? Iya, Mas. Gur mau di PHP tok aku ning kae. Wis suku malam kok ngene iki. Ket zaman biyen ning dunia malam ceritane yo kurang ngene. Eh, ora yo ngono. Sing wedok kalae karo glembu, sing lanang kalae karo bau. Ora ngono. Iya, Mas. Klar bingung aku. Jarene dekne aku matre yo. Mangkane to, Dik. Ojo sekali-kali pacaran karo wong elek. Gitu. Soale apa? Sampean ki sebab bidadari to. Maksude? Wong ayu yen pacare elek, mesti matre. Saya elek pacare, saya matre itu. Kuwi rumus. Waduh. Berarti nek aku pacaran karo sampean, akeh sing ngarani aku matre no, Mas. Lah aku ki elek to, Dik? Sidik. Rame jane sa. Ya kuwi to. Bayare ki padha nganggo gabah. Klar met ning ndas. Nyapa, Cil? Ini lho mampir barang anyar. Arep pajekan brek iki lho pedhaku wis mati rong sasi. Kuwi mati sepeda apa mati pajeke jadi tuntun barang iki lho. Oli entek, kampas entek, bensin entek, pajeke mati. Marem to. Motor jaman VOC to, Mas. Lah mbok pajekene wae ganti tangane karo pegawai anyar iki lho. Iya, pajek ning kene iki lho. Dadi sing rasake wong isor-isor ngene iki, yen pajekmu ning kene sing nguntal karo wong dhuwuran. Dhewe jane. Piro? Lah pajekan tok apa keramas plus pijet? Pajekan tok, Mbrek. Ngapa keras barang? Terus kepen pajekan tok? Oke. Mantap, Bek. Tapi kira kemana? Balik sih, Yong. Balik? Bayar sih, ini. Pula, balik. Bayar piye kok, Bek? Piye tak karpe wong iki? Jelas-jelas lah, Yap. Kue emang lah arep pajekan sepeda ning kono. Nek aleng pajekan ning kono sing ngrasake wong guran. Lah, bareng kue pajekan ning kene ben dirasake wong ngisoran ngene iki lho. Tek ora arep bayar piye to karep. Lah iya, wis to. Lah iya, yen wis ndi duwite. Duit piye to? Aku mau pajekan ini mergo nek pemutihan. Lah aku ning kene mbok kon bayar. Lah emange kowe ora ngerti nek pemutihan. Piye to maksudmu? Ora anggap pemutihan-pemutihan.